warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah piyayi babatan dina iki do nampa barokah. Adoh ing musibah cerak rezekine ngoten nggih Bu. Wah. Luar biasa. Anjena bejane Pak Yono. Pak Yono bejane piye Mas Cebleng? Bejane Pak Yono. Dodol sayur mbek kentang e kok iso nanggap toprak. Loh, aja ngilani lho, aja peh dodol kentang karo sayur. Mas Yono iki dodol ning kulone pasar Rembang iki apa? Mas. Wah, langganane akeh banget e. Luar biasa wong ancen jenenge langganane pelanggane Mas Yono iki luar biasa. Iya. Tamu koyok banyu mili. Oh, sing teko iki yo campur langganane sing kulak ngono. Wah. Kulak sayur, kulak kentang, ya tomat, luar biasa. Do teko kabeh. Ngiras-ngiras iki ulang tahun apa iki acarane apa Mas? Ulang tahun. Non? Ulang tahun Mbak Abel Valenia Naraman. Wah, sanggir Mbak Abel ngoten nggih. Mbak Abel. Niku Mbak Abel. Iya. Iki cantike, muga-muga ulang tahun ya semoga panjang umur, ya ta. Semoga panjang umur. Iki nek ulang tahun. Nek selamat ulang tahunne wong nikan. Tegese mantenan. Mantenan. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru. Lah nek wong sunat. Nek sunatan selamat menempuh potongan baru. Tadi diketokno. Kok potongan baru? Iya di laser je. Iya, wah luar biasa alhamdulillah. Teko lunga tamune ya, kaya banyu mili. Iya. Mulane bejane Mas Yono dina iki iso nimbali ketoprak Wahyu Budaya. Luar biasa. Betul. Sing dipimpin menjalipun Bapak Haji Ruslan Hadi iki yonderek muji pandungo karo penjenane Bapak Suyono sak keluarga. Ya ta. Sak mongso ditinggal sandiwara ketoprak Wahyu Budaya, Bapak Suyono diparingi lancar nggone nyambut gawe. Oh, jelas lancar. No. Diparingi selamat keluargane, diparingi barokah putra-putrine. Oh iya. Dongakno ora nalangan popo ya to. Amin. Ada bilaine panjang yuswane cetheko rejekine. Cetheko rejekine. Kemepak. Lah mulane Pak Suyono luar biasa. Ki ngerti Pak Suyono ora? Sing Pak Suyono sing ndi ora? Nek aku ngono apal. Ndi? Kae nganggo klambi batik. Loh, kae lho. Oh iya. Siara. Iya, senam ya. Dalem, Bu. Joko Mlarat. Joko Mlarat. Ya lo Joko Mlarat apa tinggal mulai. dinteni ning kene. Iya. Iki luar biasa wong acarane ya. Ulang tahun sarasan apa-apa Bu? Ulang tahun tok. Ya Allah Gusti. Mbak Abel iki mam ngundang kanca-kancane. Ana Purwakala barang mau. Wayang. Kok Purwakala iki tok? Tegese Murwakala. Purwakala. Nah, kowe ngerti tegese Murwakala ora? Lho, kowe iki piye to? Nek anak siji iki jenenge apa jajal? Oke. Piye Mas? Mancan nah, anak siji kae jenenge apa? Nek anak siji ki jenenge Untang Anting. Betul. Kudune di Murwakala. Nah, diruat. Diruat nek ora diruat dadi cadangane Bathara Kala. Iya. Ini anak siji. Kudu nek diruat. Anak loro.
lanang kedono kedini lanang apa wedok ya lanang wedok lanang wedok nek lanang wedok iku jenenge kedono kedini iya kudune diruwat, diruwat. Nek ora diruwat dadi cadangane Bathara Kala pangane Bathara Kala nek lanang wedok lanang kuwi jenenge sendang diapit pancuran kudune kudune diruwat nek ora diruwat dadi cadangane Bathara Kala. Dadi pangane Bathara Kala. Ning aku gumun lho, Mas. Heeh. Bathara Kala iku ora tau nempur ra piye? Kok iso? Lah wong sembarang ndek ngadi caploki kabeh kok. Dadi pangane Bathara Kala ngono. Heeh. Terus nek ana wit-witan klopo, ya. Ndoyong nek ngarep omah. Terus nek ngarep omah lho ya. Iku jenenge apa? Iki ya kudu diruwat. Lah nek ora diruwat dadi tadahe Bathara Kala. Pangane Bathara Kala. Pangane. Malah penak, ora usah anu karek gayoh degan ngono ae kok iso ngomong ami lho. Lah mulane wong Jawa ku nek iso kudu nglestarekno budaya Jawa. Iya. Aja nganti ninggal kejawen. Lho wong Jawa kok wong Jawa iki kudune budaya Jawa iku kudu dilestarekno, dikembangkno aja nganti kesilep ngono. Mulane alhamdulillah kaya alhamdulillah ketoprak wahyu budaya iki. Termasuk mandi lho. Kok mandi piye? Lho nek kanggo wong uni-uni lah ya mandi. Tegese wong ndi uni ya. Ya, iki ya mandi. Oh. Wong kene ya ndi uni nanggap jeruk terus kok. Ya ora masalah ndi-ndi sing ditanggap no. Iya kok iso. Penting sing digawe diparingi selamat ra ono alangan sawiji apa-apa. Mulane Bapak Suyono sak keluarga rampung nimbal aja omong ae dagelan sobek. Sobek piye? Sego dagelan metu sego mlebu. Terus engko nek dagelan mlebu sego entek. Ora usah ngentokno sego sapa. Ora ning gone pawon dhewe kok iso. Alhamdulillah. Luar biasa ya. Sing butuh gandul-gandul sing kuwi ana mangane prasmanan kok. Ha iya sing butuh bakso ya bakso. Bakso ana. Apa meneh apa iki nyembleh sapi dhewe. Kowe kok reh titenane piye? Kok kandhani kok. Anu apa iki jene? Ngingi blonjo ning pasar. Pak Suyono karo Bu Suyono. Delingno sing wedok sing Bu heeh tuku peso sing landhep-landhep pah ngono pira ling tuku 5 heeh dienggo ngrajang apa iwak iku apa iwak sapi iya ulange rajane serendok tipis-tipis awur iki lho la nek kandelen iku malah ora merasuk bumbune ini ke kandelen mau ndak sepo bumbune ora merasuk walah oleh nyandini iwak sak piring-piring kok lho ya percaya wong piyambake Pak Suyono iki gak wong loman nek kowe rak wong sakso ya sok ana sok ora omong ami lho jenenge wong manusa iku ya ana sasa duwe sasa ya blas ngono ah ya jenenge manusa iki wagingse berarti kemang mani wak iwak sapi? Iya mangan. Doyan? Doyan. Lah iku mang upama iwak pitik ya doyan iwak pitik. Aku ya doyan iwak pitik no. Upama pitik mentah? Ya ora doyan. Gumbal nek digoreng? Doyan. Sesuk tak goreng no gumbal loro. Mah aku dek mbok kon apa jenenge mangan gumbal iku lho. Iya kok. Es pokoke doyan gombal. Dungane sing apik-apik. Lakone iki apa mau? Pat apa lah? Ora ngerti kok tek ngendho lakon iki lho. Lah mbok takok Mas Samad karo Pak Raji no. Lakon iki pundutan. Soale kene ora tutuk lak didukani karo panjenengane Pak Suyono. Yuk layani mau lo njaluk jalukan. Layani apa? Jalukan gending ngono kok. Gendingnya apa mau lali aku? Lha iku mang sing mulai njaluk Joko Mlarat. Oh Joko Mlarat. Nek ra mbok cewek gaul. Iso kowe. Ora iso liyane. Rem. Cewek gaul iso rem. Iki di syuting. Siapa?
Viva Production nggih. Senantiasa mengudara Viva Production. Tak kena kowe Gun. Keluarga besar Pak Suyono. Wah, luar biasa. Muga-muga paringi kabul kajate ora ana alangan sawiji apa-apa. Sinden kok ora gelem mawur iki ndak gene tah. Siji nek kulon, siji nek etan. Ya diaturi sing Joko Mlarat cek. Sing kepenak. Kudu nganggo orjen. Genti kopi jahe nggih. Mas, matur nuwun. Makasih. Diganti kopi jahe. Ampun Mas takut lho. Iya, iya. Iki tak wacane sisan Mas Parem. Request lagu Joko Tingkir terus anggur jening. Cocote tonggo. Nuwun sewu kula kantun maos lho niki nggih. Cocote tonggo Madiun Ngawi ojo dibanding-bandingke. Terima kasih dari keluarga. Wah, keluarga Bu Endang. Lagu saiki kuwancen aneh-aneh kok. Yo yo. Joko Tingkir cocote tonggo Madiun Ngawi ojo dibandingke. Iki ngangge morjun sedaya rembak. Pripun niki sedaya ngagem orjen mangke dalu satu nggih. Yuk, monggo, monggo. Wiwit biyen mula aku lak wis kandha. Aku wong nesa tanpa bendha dunya. Joko Mlarat wong tuamu pangkat urip rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe dijauhke ya iya karo priya bagus sing padha sugi ora nyono lan orang legiwo yen sliramu teko plolokromo srengenge kulon parane yo yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan bo anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresnamu mong abang-abang lambe
ayo. Joko Tingkir cocok tetonggo Madiun Ngawi aja dibandingke kula gantos anu nggih napa niku gubung asmara riyin mawon nggih mangke dalu kersane dianu wonten arjene ngoten nggih Mbak nggih pangapunten ingkang kathah nggih ya Mas diaturi arjene pun mboten wonten gubuk asmara kangge Mbak Yu Endang nuwun sewu kebenaran mboten wonten anune sing arjene tonggo nidan lah ya tak go nidan kan Viva Production. Sawet awes nggih Ndara. Ayo Mas Eblong. Yen liwat kang sakelingan kubuk kae biyen kantor panjenenganipun Mbak Abel Valenia Nara. Nengcak gak hebat tulisan warna abang tondo isi sayang jenenge gubuk asmara wiwit biyen katangguhan tresno kloso botabot ayo haye ke taman asmara bukae ni benwati wiwit biyen ora bakal lali Monggo ndara taos panglipur karo para pamit. Kowe karo aku lambine ping.
iki klambine ping lho. Kowe nek ngarani apa ping kleru. Napa? Oren. Oren. Ping ora ping oren kok. Ping oren iki biru. Guru cukup selak surup Suryo. Ketemu. Ora iso. Ora iso.
Thank you.
ora ono alangan. Wijil kakung apa? Alhamdulillah Rama senang ngerah. Menika wijil kakung. Kakung. Iya iya. Sing ora ramane. Kaya. Dadi ono lelakon sing maneka warna. Muga-muga kajiwanmu ukuh. Sebab nyang kandutan bae wis ana rubeda kang ora gedhe. Iya to. Lah iki nun sewu, yen kepareng, inggih. Aku kang bakal maringi jimat asmu. Iki cuma enggak kenal. Oh. Iki tak paringi jimat asmu Sukmayana. Siji Yono ki agung. Dadi muga-muga ing benjang dadi priantun piyayi ingkang agung kajiwane momong para kawula cilik. Oh, ingkang wonten sedaya rabbal alamin matur. Monggo. Yayi Muria. Yayi Muria. Iki saya. Yo ora apa-apa lagi seneng-senenge dadi putra. Lamun tok kabeh turun yo ora apa-apa. Memang wae ngene. Kayak waktu mas mundur. Iji, iji. Bali sama panggung. Oh iji, iji. Jemput janji. Oh iji. Iji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun wonten prajanjian yang kemana? Oh ngaten iji, iji. Menawi Kang Mas Cokrojoyo saged ngerebat garwa kula saking tangane pun kopo kendiri. Kula ugi badhe sagah ndaupaken kadang kula pujilan pikantuk ronggojo. Iya iya iya. Aku manut karo panjenengan ingkang baku ngerang Bali katentreman kaya wingi uni. Inggih. Ing Panti Muria. Inggih. Panutuping cariyos nyemanggaaken dening panjenengan iki. Lelakon-lelakon kawure kuwi minangka lembaran sejarah leres. Pasinaon kabeh janmi ingkang supaya ngerti. Ndi sing elek lan ndi sing apik. Inggih. Ndi sing bener lan ndi sing salah. Inggih. Iki urip. Inggih. Dadi kudu gelem sinau marang kahanan, luwe-luwe sejarah. Sejarah kang wis nyata lan cetha kedadeane kaya ngono. Muga-muga laire Sukmayana bisa mbekta ganti. Nggih. Ing iki kagungan kersa mugia tansah wilujeng manggih karaharja supaya ana ora lalahan sawiji apa-apa keparenga sawetara aku nyuwun pamit mengko bengi sowan malih ayo padha asanti jaya jaya wijaya sampun purna saking wong sampeyan kuwi matur.